Ya, masa. Bejane dadi wong angel bebek nak dina Minggu. Sekali renek wong potong padi, wong nebas pari. Ya kudu makan, Mas ya. Wis tak golekno nang 10 kelurahan. Gak enek, Mas ya, sing potong padi. Akhirnya Mas ya, tukok ke gabah, Mas ya. Men mangan gabah. Bebeke men warek, Mas ya. Sesuk men ndang ngendok, Mas ya. Ndoke men ra klusut, Mas ya. Rong jeding mah.